Bathara Indra kula nuwun maring adhawu. Ulun nyuwun sowaning Bathara Brahma titik lungguhan iki uga nggih ngestakaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati aja kaya bocah cilik permoni lungguh pepungkuran kene nun inggih ngestakaken dawuh Budhala Indra nggih nyuwun pamit pukulun. Bathara Brahma kaget kita ulun miji Brahma ndadosaken kaget raos sing manahipun ingkang putra ulun dene paduka andhangu dhateng wiswanipun pun Bathara Brahma kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk pukulun ya ulun nampa akarya bombong tias ulun wonten wigatos menapa dene wanter pangandika paduka miji dhateng wiswanipun ingkang putra pun Budhawaka Brahma wonten dawuh ulun bakal nyuwun mriksa nggonira ndhaupake Arjuna kelawan Atmaja kita Dresanala apa pancen samengko kabar mau pancen kepara nyata lamun Atmaja kita Dresanala samengko wis nggerbini Sapta Candra kasinggihan mekaten pukulun malah raos kula bombong nyumurupi dhateng pun putu kula Janaka lawan anak kula pun Dresanala anggenipun mangkun tembayatan samangke sampun pikantuk talining katresnan wujud jejabang ingkang kinandhut dening anak kula pun Dresanala. Brahma wonten timbalan. Apa to sababe lan kepiye larah-larahe dening kita ndhaupake Arjuna kelawan Dresanala? Nuwun pamunten. Kula kinten pukulun tasih kemutan nalika wonten kraman Kayuwangan Suralaya nalindring Mantaka Prabu Niwata kawaca duk nalika semanten Arjuna dipun wisuda minangka dados senopati. Dumunten kaparingan pusaka ing namipun Pasopati miwah menawi Janaka saged nyirnakaken Prabu Niwata kawaca dipun lenggahaken wonten ing Kayuwangan minangka nalindraning para Jawata boten ketang namung telung kedheping paningal. Nalika semanten dipun paringi jejuluk Prabu Kalidi lan sabda pangandika paduka dipun menangaken garwa widodari sekedhi kurang sawiji langkung-langkung duk nalika semanten Arjuna ingkang upaya atining geni pinanggih kelawan ingkang putra pun Bathara Brahma tumunten kula paringi pusaka wujud jemparing nami Brahma Warastra kejawi saking menika krana aturipun ingkang putra pun Bathara Brahma anggenipun sampun nyumurupi Kayuwangan Suralaya padhang awit saking tingkah lampahipun Arjuna tumunten kula paringi bebingah wujudipun anak kula pun Dresanala. Ulun menggamekaken larah-larahipun. Nanging sabab apa dene jeneng kita mboyataren kelawan panjenengan ulun? Kita ngerti. Lamun sejatine ingkang duwe panguwasa kuwi Bathara Guru, ya Manikmaya. Sabab apa dene jeneng para Bathara Brahma ndhaupake ya kuwi Arjuna kelawan Dresanala tanpa taren kelawan panjenengan ulun ateges sira sawijining dewa ingkang nerak pacak nerajang perbatang. Nyuwun pangapunten pukulun. Kanthi dasar anggen paduka sampun paring dawuh Arjuna dipun keparengaken garwa widodari sekedhi kurang sawiji. Mila saking panginten kula nadyan boten tetarosan tuwin boten munjo atur kersa paduka Hyang Adi pukulun. Menapa ing kula tindakaken menika kapitang sampun leres bener tumrap kita nanging boya bener tumrap ulun. Kita ulun anggep kita kuwi nglangkungi marang panguwasa ulun, kita iki ngluwihi marang panguwasaning Bathara Guru. Iya, menawi dula mekaten kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah pukulun. Dosa menapa ing badhe kula sandhang. Kula mboten badhe selak. Jer menika sampun kula dodo kalepatan tumunten kula aturi paring dawuh menapa ing kedah kula tindakaken ana sewiji-wijing kudu kita tindakake. Menapa pukulun? Bathara Brahma wonten timbalan. Gandeng ulun kuwi bakal misuda widodari ing ngolah beksa. Tegese widodari Langentaya. Monggo widodari ingkang padha ulah beksa mau mboyakena kagungan putra sarta mboyakena kagungan garwa. Mula wektu dina iki Gandeng Atmaja kita ya kuwi Dresanala wis ulun tuding sarta wis pinilih dadi widodari ingkang ngolah beksa. Nggih sing gedhe pangapura kita. Kita ulun piji ana ing ngarsa ulun
mung bakal ulun paringi dawuh wiwit dina iki kita kudu misahake katresnani Janaka lan Atmaja kita Dresanala supaya Dresanala bisa ulun pundhut minangka dadi widodari kang ulah beksa ning Kayiwangan Suralaya. Mula kita baliya ning swarga dahana Janaka pisahna kelawan Atmaja kita Dresanala. Wektu dina iki uga Bathara Brama ulun yayah sinambring gelap lepat sareng kula nyumurupi sabda pangandika paduka ulun menawi kula kedah misahaken bebrayanipun anak kula Dresanala kaliyan Janaka ulun monggo anggenipun sami mangun tembayatan sami mangun bebrayan sampun pikantuk talining katresnan inggih menika jejabang ingkang wonten wujud kandhutanipun anak kula pun Dresanala. Ulun boya bakal mailu kita kudu tetep misahake Janaka kelawan Dresanala. Kuwi wae ingkang dadi dawuh ulun lan kudu kita tindakake Brama. Aduh ulun Bathara Narada kados pundi? Ah wis kono. Wis lakonana dhewe ngono. Ning nek tumrap aku lho, nek tumrap aku ya abot anak. Nek tumrap Bathara Narada abot anak. Kowe ora usah wedi kelangan derajat pangkat, kowe ora usah wedi kelangan kadiwatanmu. Mung merga mbelani karo anakmu. Ning nek kowe wedi kelangan derajat pangkat, wedi kelangan kadiwatanmu, kowe tumindak misake bebrayane si Dresanala karo si Janaka. Wah, wong tuwa trondolo kowe. Inggih. Wis to saiki pikiren. Wong tuwa direwangi sikil dinggo sirah dinggo sikil iki mung padha budidaya supaya golek kamuktene anak. Ngono? Aku ya gumun kok, Brama. Ah, piye ta ya? Penggali ngadi guru iki piye? Ning monggo gandeng panguwasa. Kuwi ning astaning Wang Pikulun Nadi Pramesti Bathara Guru, ya sumangga gone paring dawuh. Ning tumrap aku dawuhe luput. Nek dawuh luput aja mbok tindakake najan kita kuwi dadi andahan. Kita kuwi dadi kawulane Wang Pikulun Manikmaya. Ning nek Wang Pikulun Manikmaya paring dawuh sing ora bener ya aja mbok tindakake. Mengko ndak kowe kelepetan dosane. Ngibarate kowe ora mangan nangka ning gabul pulute. Inggih. Wis ngono. Saiki pikiren to. Apa tuman apa becik apa apik? Ing atase wong wis padha bebrayan. Mongko wis meteng 7 sasi. Lah kok arep dipisahake iki apa ora? Ah, lah bocah sing ora ngerti apa-apa, bocah sing ora ngerti dosa, ora ngerti luput, durung ngerti kahananing jagat. Melu kesempyok dosa, kesempyok ing aradan, urip rekoso. Ya nek bocah kuwi kok mati, nek urip apa ora saya tuna urip kita? Inggih. Wis kena wangsulan. Inggih. Kula kedah kados pundi? Bila bocah iki piye to? Nek abot derajat pangkat ya wis pisahno Janaka karo Dresanala. Nek kowe abot anak ya aja mbok pisahake. Wis ora apa-apa. Wis ben kowe entuk dedosan apa wae sarta entuk pidendhan saka Adi Pramesti Bathara Guru ora apa-apa dilakoni, kabeh dienggo anak. Lah upama aku dadi kowe, Bathara Narada, anakmu pisahno, ora siut. Ora sudi. Anak-anakku dhewe, mukti-mukti dhewe kok. Perkara aku kuwi ana ing sandhap pepadaning Wang Pikulun Bathara Guru, ra aku. Ning anak-anakku kuwi dadi tanggung jawabku supaya anak-anakku mukti ngawibawa, Nyakrawati, mulya uripe. Wis. Apa kowe seneng nek kowe duwe derajat pangkat, kowe duwe dhuwit tokeh, kowe duwe derajat pangkat sing nganti sondo langit ning anakmu padha ketayalan uripe? Apa wangun
lan apa member doh nyono cerak nyono padha mestani Bathara Brahma kae mukti ning ora mikir karo anake Bathara Brahma kae duwe derajat pangkat ning ora gagas karo anake Brahma wonten dawuh ulun iki ora mencukup dienggo nangis nanging kabeh tindakno waya ing pambudi raos kula menika tiyang sepuh Dresana menika anak kula sampun kula dhawuhaken kaliyan Janaka ukulun menapa mboten wonten margi sanes sanesipun anggen kula badhe megataken katresnanipun Dresana kaliyan cukup ora sah kakehan gunem tanpa guna wektu dina iki lamun kita ora mangkat aja takon dosa muga-muga mandya sabda ulun Iwang Pramesti Bathara Guru lamun kita ora nyembadani apa kang dadi dawuh Iwang Ulun Bathara Guru ditenono Bathara Brahma tetel kadewatanmu angka loro ulun sebdake dadi werjit cacing nyuwun pamit pukulun Doyong Pak Pong Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe Kakang Rodo badhe menapa mangke riyen Di mangke riyen perkawis Brahma janjanipun kula mboten badhe tumut-tumut ning perkara menika sampun nyemcok dhateng kawontenanipun Kayiwangan Suralaya amargi tumindak paduka ingkang terak pacak terajang perbatang kados mekaten menapa ingkang kula tindakaken lho kok pandangan panjenengan menapa ingkang paduka tindakaken panjenengan nuruti pamotahing permoni ya Betari Durga nganti panjenengan mentala dawuh karo Brahma Swami Sake dedhaupane Janaka karo Dresana niki nuwun sewu panjenengan niku duwe wewenang ning dienggo sewenang-wenang panguwasa kinarya gada dumeh sampeyan lagi dadi wong dumeh sampeyan dadi dewaning para dewa sapa sing ora manut karo ulun tak singkirake sapa sing ora manut karo panjenengan tak singkirake nuwun sewu lho Di menika mboten sae ingkang dados dewaning para dewa menika ulun menang damel abang ijoning kahanan Kayiwangan. Nggih, monggo. Ning nuwun sewu, sing dadi kami tuwaning Kayiwangan menika kula wajib elek-elek. Kula menika duwe pegawean jejeke barang sing bengkong, benerke sing luput. Nek Kayiwangan enek kanan sing kleru, kanan sing ora bener. Lah kula menika kewajibanipun kedah beneraken. Monggo Kayangan dinten samangke nedengipun boten bener amargi paduka Pramesti Bathara Guru akhire tumindak nalisir saka anggrang-angring kautaman. Nalisir saka anggrang-angring bebener menika mboten prayogi mangke menapa kemawon badhe kula tanggel sinten ingkang mboten cocok sinten ingkang mboten mathuk kenging kesah saking Kayiwangan kula aturi lereh anggenipun dados dewa inggih ora apa-apa napa dianggep kula menika kepengin dadi dewa saterusé napa pripun mboten Di mboten upama panjenengan sampun mendhet kadewatan kula aturaken apa rumasane Bathara Antrada iki ra iso urip ngono apa piye apa rumasane Bathara Antrada ki ora iso urip? Ora iso urip yen to ora dadi dewa. Ngono apa piye? Mboten kula menika mandhap wonten ing Kayiwangan nggih mboten apa-apa. Ora dadi dewa ya ora apa-apa. Lah kok dadak kepenake dhewe. Njur sak kepenake dhewe menika dos pundi? Kula trienget lho, Di. Hukum wonten ing jagat menika wonten werni-werni. Hukum alam, hukum adat. Hukum ing negara, hukum karma wonten sekawan. Hukum adat menika hukum ingkang sagedipun wakili. Contone menawi wonten satunggiling desa ingkang dadipun sranani kudu mbleh kebo lan sak piturute. Ning saka pintering menungsa, kebo mau ora wujud kebo, ming dienta kaya wujuding kebo wis sak. Hukum ing alam menika panasing srengenge, menungsa iso gawe omah, menungsa iso kalis saka panasing srengenge. Menika iso diwakili. Hukum negara jaman sakmenika saya meneh. Anggere duwe duit mongko iso omong sing apik Saya nek iso ndublak cangkeme sing don mradata niku nganggo dhuwit. Niku saya ora bakal kena paukuman. Nika hukum negara. Ingkang pungkasan hukum karma. Menika hukum ing tumindak. Sapa sing nandur bakal ngunduh, sapa sing nyilih bakal ngulihake. Sapa sing bibiti oleh ngriku wayuning bakal sirna. Adiguru sampun nandur pakarte ingkang boten sae. Adiguru sampun
tumindak ingkang boten sae. Di, menawi wonten menapa-menapa ingkang manduk wonten ing kayangan. Sampun ngantos sambat kula. Kadewatan kula caosaken kula ora dadi dewa ora apa-apa. Kula tak medhon wonten jagat Adi Prawesi.